Selamat menempuh hidup baru Dwi Listiani binti Slamet Itik Rendai dengan David Dwi Antoro bin Basuki Bandar Agung, Sabtu 16 November 2019. Mekaten kula wau menggah sambutan penyerahan calon pinangantin putra saking keluarga besar Bapak Basuki ingkang sepun dipun aturaken kanthi eco sekeco singkat padat ugi tepat. Lajeng dumawah adicara ingkang angka sekawan inggih menika penampian calon pinangantin putri saking keluarga dalem Bapak Slamet ingkang kajibah mewakili wedal saha sasana kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala rabbi ishrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para haji, menapa dumateng para hajah ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala ingkang kula hormati. Kidumateng bapak-bapak, ibu-ibu, pengomjong calon pinanganten putra ingkang kula hormati. Dumateng bapak-bapak pamong desa baik saking Bandar Agung ugi Bapak Pamang saking Itik Rendi saha kerabatipun kang kula hormati. Ing mriki pertama monggo kita sareng-sareng tansah manjataken raos puji syukur kita dumateng sedalem Allah Subhanahu wa taala kanthi bikalina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene menapa engko sat enjang menjelang siang menika kula saha panjenengan sedaya tansah dipun paringi kawilujengan kesarasan dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged hadir utawi makempal wonten ing dalemipun Pak Slamet ngriki kanthi wonten menjeng boten panggih alang setunggalipun apa. Mugi-mugi atas silaturahim kula panjenengan sedaya menika tansah mbekta barokah ingkang tansah bermanfaat maslahah fitni wa dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Selajengipun penting sepen ugi salat salam ben Allah mugi tansah katur mateng jeneng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun baik syafaat wonten jo langkung-langkung syafaat wonten ing akhirat pun mangken. Allahumma ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para ibu, khususipun dumateng Pak Basuki kasarga utawi ingkang makili nggih dipun masrahaken calon pinanganten putra menika Nak David Dwi Antoro. Ing mriki kawula menika sulih saking Pak Slamet sakeluarga. Nggih menika namung nyuwun ageng samodra pangkasan mbok bilih sedaya anggenipun paring pakurmatan mandap pun saking panggenan uti pesak utai palenggan madapipun dumateng dedaharan ingkang kurang eco lan kurang sekeco ing mriki Pak Slamet sakeluarga namung nyuwun agung samodra pasrah dumateng para bapak sedayanipun. Lan mriki kawula menika wakil saking Pak Slamet menika kapureh nrimah inggih menika atas serah pasrahipun inggih menika dumateng pengantin calon pengantin putra ing mriki dipun trimah kanthi lega-lega ing manah. Mugi-mugi mangkin sampunipun akad nikah tansah dipun tetesaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridha saking sremen Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Yang mriki kalau mboten saged matur ingkang kathah-kathah, mbok menawi wonten perintah kula atur kawula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumampah dhateng adicara ingkang angka gangsal inggih menika akad nikah dumateng panjenenganipun Bapak KUA ugi panjenenganipun calon penanganten kekalih wedal saha sasana kawula sumanggahaken sakcekapipun. Teng dalem, Pak. Teng dalem, nuwun sewu. Channel YouTube Bastomi bin Samsudin dan Plasma Production Lampung Timur. Video shooting profesional. Dusun 4, RT 17, RW 9, Desa Sumberhadi, Melinting, Lampung Timur. Jangan lupa subscribe dan aktifkan loncengnya.